nyangkut mbahmu. Kowe dosa kowe. Nek iso nyangkut iki nyangkut apa? Ono wong mati tangane gegem. Enten mboten? Mesti tangane begar nek nganti gegem nyampluk sing ngedusi ngene lho. Bocah anake do nangis niku sing ditubruk sikil kula niki. Diusek-usek do kan kula susik keri to. Dadi aku mangku ngarep mati ki ngene-ngene. Iki sikilku. Iki sikilku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya wa la rasulan ba'dah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin qamar wujud fi hadzal yawm wa fi kulli yawm wa fi yaumil ma'ud sirran wa jahran fid dunya wa ukhra wa ala alihi washabbihi. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Bapak Ibu ingkang kula hormati, nyuwun pangapunten saderengipun paripeksa kawula kempil kamardikan panjenengan sedaya sawetawis keca inggenipun sami lelenggahan kanthi margi merdikaning penggalih. Ambo bilih tasih wonten ingkang sinambi ngrahapi pasugatan ingkang sampun lumati. Kerdusan nggih. Nggih kalih sop. Alhamdulillah. Mugi barokah. Amin. Awratmu didhawuh saking Shahibul Hajjah Bapak Ibu. Kula ingkang kapiji matur wonten ing dalu punika ingkang wonten magepokanipun kalian acara nyewu nggih niki nggih. Kula niku nek diundang teng wilayah Klaten niku spesialis kocah wong mati. Nggih napa mboten? Di ora kono ora kene anggere nang Klaten niku mesti haul, nyewu, endak pisan, endak pindho, endak telu, endak dina. Halo. Terus ngapunten Bapak Ibu, panci yang namanya mati itu kan sesuatu yang pasti. Nggih napa mboten? Sok kabeh awak dhewe sing ning kene iki sok bakale mati. Sesuatu yang pasti. Mbok awak dhewe niku wedya kaya ngapa? Ya nek wis wayahe mati nggih tetep mati. Kendela kaya ngapa, wani kaya ngapa, nek pancen durung wayahe ya ora bakalan mati. Maka kan ada satu kalimat saking Gusti Allah, jika telah datang satu kematian itu tidak bisa diajukan ataupun tidak bisa diundurkan. Masuk nggih Bapak Ibu nggih? Mur pertanyaane awak diki sampun siap napa dereng? Panci rata-rata nek ditariki rata-rata mesti durung siap. Mbok kira sing nyekel mic iki wis siap? Durung. Kula nggih dereng siap. Jenengan nggih dereng siap. Lah terus siape kapan? Ngono lho. Engko nek sewanci-wanci awak diki ditimbali karo Gusti Allah, nek kabeh durung siap terus engko ning konone piye? Lho malah do kaya piye ngono. Aku kira mangsaku omongku ya wis tenanan. Halo. Masuk nggih. Dadi monggo Bapak Ibu kula ngajak ayo awak dhewe siap-siap engko nek sewaktu-waktu ditimbali Gusti Allah ya awak iki pancen wis siap. Kaya ngen siire dek wale para hadrah sampun mensiirkan malaikat jurupati lirak-lirik maring sira nggone nglirik arep nyabut nyawane sira nek wis didhawuhi Gusti Allah banjur nandhang karo kandha aku ki mung sak dermo.
Masuk? Masuk nggih. Dadi nyuwun ngapunten Ibu, nyuwun ngapunten Bapak, sok kabeh awak dhewe mati, sangu mati dudu bondo donya derajat pangkat. Ngoten nggih. Kula nyuwun ngapunten ayo disiapno. Nggih. Sedaya sing sami rawuh niki nek kula pirsani kawitan mriku niki termasuk niki ngarep kula niki. Iki wis patut kabeh. Nggih. Wis, iki patut banget nggih. Nek kula dereng patut tok. Halo. Nggih. Ngapuntenipun. Urusan donya ayo rada disetelken kendu. Ojo banget. Apalagi saat ini, Bu. Saat ini kula teng pundi-pundi matur, saat ini perekonomian kita sedang tidak baik-baik saja. Kula jolek banget lek ngoyak donya. Iki dodong apa ora to, Ki? Aku ngomongnya mbok digagas ngono lho. Halo, digagas nggih. Dadi ngapuntenipun Bapak Ibu. Aja lek banget awak dhewe ngoyak donya. Engko ndak kesemsem ndak lali. Engko nek wis terjun awak dhewe terlalu banget ngurusi donya nganti lali kanggo siap nggon akhirat. Masuk? Masuk nggih. Teng pundi-pundi kula matur Ibu. Mati sesuatu yang pasti. Wis pasti bakale mati. Mula awak diki sing cik rumangsa cik urip, ayo toto, ayo siap. Ngeten nggih. Masuk. Sing nomor 2 ngapunten Bapak Ibu. Halo. Kula dek wau matur, sangune mati dudu bondo donya derajat pangkat. Mula urusan dunya, urusan derajat pangkat aja banget. Lekmu tresno, lekmu seneng urusan donya. Masuk nggih. Ngapunten Ibu, mulai disetel kendo kenceng nggih. Aja kenceng terus ning mulai napa Pak? Urusan donya ki mulai dikurangi. Awak diki lak kesenengan donya kan wis kurang to, Pak. Wong wis tuwa. Masalah dahar wis mulai ana aturan. Kolesterol sudah tinggi, asam urat sudah tinggi. Jadi mangane wis semua sudah dibatasi. Artinya apa? Nikmatin dunya sudah sudo. Nggih. Zaman cik enom ngoten nggih mangan apa wae doyan mana hadap santap. Sakniki angger mangan dadak dicuthiki kok. Iki kolesterol. Ki asam urat. Ki darah tinggi. Lah kok dicuthiki kabeh. Berarti ora sida, Mak. Nggih. Masuk nggih, Pak nggih? Nggih, kula teng pundi-pundi matur nggih bondo donya niku mur titipane Gusti Allah. Derajat pangkat ki mur sampirane saka Gusti Allah. Mula aja banget. Kula teng pundi-pundi nggih matur donya bondo donya derajat pangkat semua ada masa dan waktunya. Terkadang urung wayahe enteke wis dijaluk, Pak. Nggih napa mboten? Jabatan rong rampunge wis nganggo rompi oren. Niku nggih enten. Masuk? Maka nek wis ngono kuwi apa sing arep mbok sombongke? Nek wis ngono kuwi apa yang akan kau anukan? Mulai panas sih. Mulai ngacek aku. Tom. Aku di tengah saja. Ngaten nggih? Ben adil. Yo karo goleki sing rada putih. Sing rada glowing. Ana tapi lemu. Halo. Masuk nggih? Dadi ngapunten Bapak Ibu, nek wis ngono kuwi apa yang akan kita sombongkan?
Jangankan di hadapan Allah Ta'ala, di hadapan manusia pun kita malu loh. Halo? Masuk mboten karo kula? Kula aja banget-banget lah. Padahal jatahe 2 periode, tapi udah nganti 2 periode wis. Lagi. Dong ora? Bondo nggih ngoten. Bondo ki kadang-kadang durung wayahe nggih pun wis ora kena dienggo bondo niku. Nggih. Ya kuwi mau lho masalah mangan niku sing sepele mawon lah, sing masalah Pak jenengan kula iso tuku apa-apa, duwe apa-apa. Nek wis ra doyan apa-apa ini kan sudah ngalamat. Halo? Masuk mboten? Masuk. Mula nek wis kaya ngono ki apa yang akan kita banggakan, Bapak? Apa sing arep mbok ndel-ndelke bondomu? Apa kowe yakin nek bondomu ki iso nyelametke slirane? Derajat pangkatmu? Apa nek derajat pangkatmu ki engko ya iso anumu? Melindungimu. Wah. Kula ngapunten Ibu, ayolah disiap-siap wong kabeh ki sok bakale wis ora dienggo, nggih to nggih? Kowe bondomu tumpuk-tumpuk ra ono ya nggo anakmu. Dong ora? Mula pumpung jek do waras, jek do sehat ngene iki, nek do ndek bondo donya, ndang dicakno. Nggih? Bapak-bapak sedaya sing rumangsa duwite akeh, ibu-ibu yang ngono sing rumangsa duwite akeh, nek jenengan ijik sehat, ijik waras ndang cakno apa sing dadi senenganmu diloske. Lho ngono nek kula hidup itu dinikmati. Betul napa mboten? Kowe mbok rewangi jungkel pale kowe arep nanjake dhuwitmu eman-eman. Nggih napa mboten? Ketekan tua kowe lagi kepengin apa-apa padahal wis ora doyan apa-apa. Apa ning ati malah ora keloro-loro. Engko nek ketekan kowe pati ra urung sing ngepek sapa? Anak-anakmu. Ya nek anak-anakmu do mudeng, anak-anakmu do ora urung do grejekan urusan bondo. Ngono lho, Dik. Angel kok, Mas. Amang omongan karo wong kene iki angel, Mas. Dong ora. Nah, mulane monggo please Bapak Ibu kabeh kanca-kancaku mumpung cek do sehat nek pancen kowe ndedit yo seneng jajan sik. Nggih, jajan. Oke, senengane apa? Tuku sate sak sunduke. Ngono lah saiki rata-rata nek tuku sate ora nganggo sunduk, diplutut tok. Wong sing jenenge ciri khas sate ki nganggo sunduk kuwi. Dong ora? Masuk nggih? Syukur ngapunten Bapak Ibu, ngapunten bondo ramung dintekke nggo mangan tok. Nggih sedekah. Syukur dienggo ibadah haji utawa umrah. Lho ngono lho, Dik. Niki termasuk ingkang kagungan hajat menika tahun wulan ngajeng tindak umroh. Jenengan pengen mboten? Pengen nggih? Pengen ya ayo. Mulai saat ini diniatke kula teng pundi-pundi matur kepengen mboten jenengan haji umroh? Satu niat dulu. Terus langsung tak kei resepe, kene ra bolo ora iki. Ono Mas nek ra bolo ra tak kei resepno. Iki ra sembarang mubalek iso lho le mangsamu. Pertama napa? Niat. Niate nganggo basa Jawa, rasah basa Arab ndak malah ra iso. Nggih, malah kleru, Dik. Nggih, wong niat umroh kok nawaitu somagodin. Niate nganggo basa Jawa nggih. Tur nek niat mboten namung teng ati mawon. Ngen lisan. Nggih, karena apa? Kita ini bukan ahli kebatinan. Nggih. Nek ahli kebatinan ki ngapunten apa-apa dibatin. Seneng ngono ya dibatin. Dadi ning ati malah loro kae. Ngeleh dibatin, gitu. Wis ora warak-warak wong dibatin tok. Tapi dilairke, nggih. Nek nglairke niat jenengan ku nek iso ning ngarepe anak putu. Gendong ngerti. Anak 5 klumpukke. Le simbok wis niat. Pengen haji utawa umrah. Lho ngono.
Mosok anak 5 sukses kabeh ra iso. Masuk. Ngono kuwi anakmu sing do waras-waras wis do mikir dhewe-dhewe sing waras. Masalahnya anakmu ki waras apa ora? Dong ora? Nggih napa mboten? Lah nggih monggo nyuwun ngapunten Bapak Ibu nek kepengin nyuwun ngapunten jenengan ndang iso tindak haji umroh membelanjakan harta benda Allah, harta bendamu di jalan Allah taala. Ngapunten. Berbisnis dengan Allah Subhanahu wa taala, berniaga dengan Allah taala. Insyaallah batine luwih akeh. Angel. Omongan karo wong kene iki angel. Jenengan tuku Nmax rego 40 juta, itu potongan 2 juta murah. Lha iki lho umrah ki lho 36. Larang Nmax-mu. Oh ya wis ngono. Engko padhe jenengan sing ngisi mawon kok. Ora. Lho nek Nmax kan ditumpahi terus. Ya wis angel nek ngene iki angel. Ngaten nggih Bu nggih. Ora sah eman-eman, niate dikencengke. Halo? Niate dikencengke krana Allah Subhanahu wa taala. Nang nggon ati kenceng, nang nggon lisan ya kenceng. Anak putu gendong ngerti. Dong ora? Engko nek nganti gedisian pati, jenengan kok gedisian lek mati, anak putune jenengan insyaallah nanti yang akan melanjutkan. Soalnya apa? Zaman uripe simbok, zaman uripe bapak wis tau duweni ujar, wis tau duweni niat kepengin haji lan umroh, nganti ketekan pati kok durung iso. Insyaallah di antara anak-anak kalian nanti akan ada yang melanjutkan. Amin. Ya gur gare amin no ya abot tok piye. Ah, serasa. Oh, dosa we. Dong ora. Pertama tadi apa nih? Niate aja mung ning jero dilairke. Syukur anak putu do ngerti. Nek anak putumu sing do arep ngomong uteke ngono ora patut nggih. Sing normal, Pak. Ngapunten le cah bagus, nduk cah ayu. Halo. Kau jangan bangga dengan apa yang kau miliki saat ini. Kowe aja bangga dengan apa yang kau miliki saat ini. Kowe saiki dadi wong sugih, rumangsamu, dhuwitmu. Kowe kederajatan, kepangkatan kuwi rumangsane sing rekoso kowe. Ingat wahai anak-anakku, ingat wahai anak-anakku, bondo donyamu, derajat pangkatmu kuwi. Bukan karena kehebatanmu, ning mergo donga lan tirakate wong tuamu. Dong ora? Mula nek kowe wis dadi wong tenan. Ora ya wis geseh meneh to. Ngerti ngene mau aku ranyang kok dite. Wis kenan ning omah kelon penak. Oh dosa we. Maksudnya kelonan guling ngono lho. Halo. Masuk nggih Bu nggih. Ini saya sisipkan resep-resep. Nggih, termasuk nanti keberbaktian anak kepada orang tua. Mula nyuwun ngapunten wae anak-anakku, jangan pernah kau menghinakan kedua orang tuamu. Nggih? Wong tuamu ki pancen bodho melarat, kowe sugih ki mergo wong tuamu. Kowe dadi sarjana ki mergo bodhone wong tuamu ki malu. Kowe dadi wong sugih ki mergo melarate wong tuamu. Kita rapati paham iki. Halo? Dadi sing lho wong tuamu rela ngapunten kadang-kadang nganti ra nyekel dhuwit, nganti ra mangan, sing penting anakku do seneng kabeh. Anakku do wareg kabeh. Ingat wae anak-anak sak susah-susahe wong tua, sak rekoso-rekosone wong tua, kuwi je iso nyeneng-nyenengke anake. Betul? Ning nek sak Halo.
Nek sak susah-susahe wong tuwa ki jek iso nyeneng-nyenengke anake. Ning sak mulya-mulyane anak, sak bahagia-bahagiane anak urung karuan iso nyeneng-nyenengke wong tuwa. Ngono lho. Dong ora? Nah, atase wong tuamu melarat iki lho iso ndadekke kowe sugih. Atase wong tuamu bodho lho iso ndadekke kowe sarjana. Wong tuamu ikhlas dadi wong bodho ora apa-apa, ning anakku kudu pinter kabeh. Aku dadi wong melarat ora apa-apa lho, Nduk. Ning kowe kudu dadi wong sukses, kowe kudu dadi wong hebat. Kuwi wong tuwa. Heeh. Dong apa ora? Mulane anak 5 sukses kabeh, anak 5 hebat kabeh. Gur mbayari wong tua umroh haji kok nganti omong ra kuat. Kuwi kenemu nanti. Sangar iki, Mas. Pokoke aku anggere ngisi pengajian kon madang sing ngene iki, Mas. Oh no, kudu urung Mas, nek nusu urung Mas. Nggih, masuk nggih. Kula nyuwun ngapunten Bapak Ibu satu niat. Yang kedua, ngapunten satu niat. Niat mungkin ngertekno ning anak-anakmu. Anak-anakmu gen dodong. Nggih. Oh, cek yahene ya. Cek yahene iki rada panas. Kok rada anyep. Sing nomor loro napa, Bu? Satu niat, yang kedua usaha. Eling-eling napa, Pak? Usaha. Nggih. Usahane apa? Ya daftar, ya nyelengi kan ngoten. Nggih napa mboten? Nggih. Iku penting, Pak. Nggih. Ora usah khawatir iso apa ora. Ingat, Ibu. Yang dipanggil oleh Allah itu bukan hanya sekedar yang mampu. Nek sing mampu sakmene iki iso kabeh, wong sugih kabeh kok. Nggih. Sakmene ambane kok ora ana sing melarat blas. Lho, do ra tetek kok dadi rapati ngomong amin rapati wani. Wis memang potongan wong melarat ngene iki Bapak. Padahal ku telat di. Padahal kan omongku lak genah wong sakmene kok kabeh sugih iki lho. Lah ngono lho, Dede. Nah, arep amin dadak mikir sik. Halo. Ngoten nggih Bapak Ibu nggih? Ngapuntenipun, usaha, daftar, tidak usah khawatir. Ora usah khawatir, engko nyandak ora, yakin Ibu, yang dipanggil oleh Allah itu orang yang mau, dan orang yang mau pasti akan dimampukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ngono lho. Nek gur wong mampu menonton iki kabeh mampu no wong mobile teng jlentrek kaya ngene. Iki ya samsaya iki mobile apa iki mau? Ngono lho. Tuku mobile mampu kok umroh ra mampu. Ngopo gen wong mbok gen krungu mbok gen. Dong ora? Dong nggih? Monggo Bu. Karena apa? Puncak kenikmatan nanti teratas. Nggih napa mboten? Ketika mata kita mampu dan bisa memandang Ka'bah Bapak Ibu. Ketika kita sesaat bisa berhidup berdampingan dengan kekasih Allah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walaupun hanya sekedar 3 sampai 4 hari. Kita memijakkan kaki kita memijakkan tanah di mana tanah itu pernah diinjak oleh Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita pernah bersujud di mana tempat Rasulullah dulu pernah bersujud di situ. Bah, ya Allah. Rasane ndah kaya ngopo Pak ning ati maknya, wis kaya ngono kok ora pengin berarti kene guys. Dong ora? Dong ah, pengen mboten? Pengen umroh mboten? Pengen bareng kula? Promosi. Oh dosa. Kok kowe ora pengen bareng aku? Omong ora ngono. Nggih. Pengen kalih bareng kula nggih saged Bu, insyaallah kula Januari. Nggih. Monggo sareng kula mengke sing bimbing langsung kula. Sakmene kon bayari kabeh. Ya. Ya tomboke kakean Dede.
Wong iki engko pira ngurung genah. Halo. Masuk nggih? Engko insyaallah saya Januari Bapak Ibu, saya Januari berangkat 12 hari. Rodok suwe katok 5 dina cerak karo Kanjeng Nabi, mungkin 5 dina cerak kalih Masjidil Haram. Ketoke do rapati pengen nak Mas. Pengen. Nek pengene ya mbok daftar apa piye ngono ora sih. Pengen. Niat. Nggih, pokoknya niat syukur mengke iso sareng dengan saya. Amin Allahumma amin. Ngoten nggih. Insyaallah kula mengke mulai tahun depan insyaallah setiap bulan mungkin insyaallah. Insyaallah mengke saged sareng kula nggih Bapak Ibu nggih. Amin Allahumma amin. Mau usahane daftar yo nyelengi Bu. Halo, tidak usah khawatir tadi saya matur apa? Allah akan memampukan pada hambanya yang mau sing gelem bakal dikei gampang. Wis rasa khawatir. Tangga kula niku Bu, tangga kula niku wis tuwa wis ora ndek penghasilan. Kula ngi tindak haji. Dol sawah tapi. Wong senengane maido. Halo. Nggih. Dengan kan ini orang tua ki rela menjual tanahnya, rela menjual kebunnya, rela menjual sawahnya. Lah gelangmu, mobilmu, perhiasanmu, kuwi nek mbok dol cukup. Wong nganggo gelang nganti miring-miring ini. Ayo, arep ngomong apa kowe? Oh iya dengkelan karet. Halo. Ngaten nggih Bapak Ibu nggih, insyaallah nanti kita akan dimampukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Daftar uwis nyelengi uwis yang tidak kalah pentingnya jaganan salatmu 5 waktu. Karena apa? Ketika kita ibadah haji dan umrah, kita akan disibukkan untuk menjalankan salat 5 waktu berjamaah. Arep ninggal salat niku kaya rasane iman-iman gitu. Nek jenengan wis duwe rasa ati ngono kuwi berarti jenengan ndang cepet ditimbali Gusti Allah. Nek jenengan ki krungu adon sik. Kok ya ini wis adon to, Cah? Wis kuwi berat. Tanda-tanda. Ngoten nggih, karena di sana nanti nyuwun ngapunten jenengan ajeng napa men mboten kober, pokoke pingine salat jamaah tok. Nggih, salat Jumat niku bapak-bapak, halo bapak-bapak. Salat Jumat nek mriki lak ngenteni adzan. Wonten sing ngenteni qomat nggih enten. Iya teko lha iki seragam. Teng mriko Pak ajeng Jumatan niku jam 9 pol jam 10 niku pun mangkat pun mboten entuk nggon ngarep. Masuk? Masuk ya mboten? Kula monggo Bapak Ibu ayo semua kita akan dimampukan oleh Allah Subhanahu rasa khawatir. Nggih, tidak usah khawatir sing penting awak dhewe ikhtiar. Wajibe menungso ki kuwi kudu. Nggih, aja murdonga tok, ning yo nganggo usaha. Usaha lek temenan. Nyelengi sedina 5.000, sedina gedene tekan 10.000, yakin insyaallah. Nek nganti engko ketekan umur ora nyandak, yakinlah bahwa kelak akan dilanjutkan oleh anak cucumu. Ngapunten iso napa mboten? Saged napa mboten? Saged. Ngapunten Pak, ngapunten. Halo. Ada pengalaman religi saya ketika mengancani ini kenapa jenenge? Mendampingi jamaah. Bar tawaf wajib terus ndonga kan di depan pintu Ka'bah ndonga bos ndonga do nangis niku termasuk kula niku ketok ganteng gembeng tapi apa aku ki elek tenan to Mas? Ada fotone. Nek fotone kena HP wong diedit tok Mas. Halo. Ngapunten Ibu, ngapunten Bapak. Ada satu jamaah niku sing kami kakon, pirsa kami kakon. Kami kakon niku mari tawaf niku rampung jamaah pun kula ajak minggir ngunjuk toya Zamzam, kula bimbing doanya dan sebagainya. Ini wonten jamaah sing teng ngarep Ka'bah niku terus sing nangis kaku.
Oh, yang ngene iki. Wes puas kowe lho. Sesuk rasa dijak wae iki. Halo. Nanti kami kakon, Pak. Ini kebetulan pas umroh yang kedua. Umroh yang kedua itu umroh badal. Umroh badal ke wong tua, terutama yang sudah meninggal. Dia menangis kalau cablek, Pak, monggo pun tenggoren cangipun kita segera sa'i ke Safa Marwah. Sekedap Mas Ustadz, bapak saya yang saya umrohkan saat ini sedang berada di belakang saya memakai kain ihram. Bayangkan Bu, kula dadi melu nangis, Pak. Berarti apa? Dungane anak ning wong tua itu pasti kabul. Kaya dalu punika. Kang putra wayah saking almarhum Bapak Haji Muhammad Mustar Fauzi mengadakan acara untuk doa bersama untuk orang tuanya yang sudah dipanggil oleh Allah. Yakin sampai napa mboten? Sampai napa mboten? Maka ini acara nyambung, Pak, nyambung. Kaya niki dek wau jamaah saya tadi. Badal ke umrah wong tuane ternyata dijawab langsung oleh Allah Subhanahu wa taala. Matanya menyaksikan ayahnya di belakangnya memakai kain ihram ikut umrah bersamanya, Bapak Ibu. Sungguh luar biasa. Halo? Halo, masuk mboten karo kula? Kula monggo Bapak Ibu. Nek awak dhewe ning wong tuwa ki doanya tidak akan ditolak oleh Allah Subhanahu, pasti sampai. Dong nggih, seperti dalu menika. Syukur nek iso Pak, ngeten iki seminggu pisan. Lho aku lak kowe ya seneng to karo kowe. Iki kok karo kowe. Asem iki. Bolo kita tuh bolo ngono lho. Iki tak tembungke nek nganti ho apa kowe ora seneng kowe. Lah iya wong iki larang kono mangsamu kowe. Masuk? Masuk nggih? Masya Allah. Niat sudah, usaha sudah. Nggih. Yang ketiga apa, Bu? Donga nggih. Nggih napa mboten? Nggih. Oh, ya sing mau sing durung siji mau usahane mau nyelengi wis wis ayo kuwi mau salate aja ditinggalke nggih. Dadi nek jenengan medal saking dalem tindak teng masjid diniati manasik. Pirsa manasik. Aku niat ya Allah tindak masjid salat berjamaah ning yo tak niati muga-muga aku ndang iso haji umroh. Terus ngono terus pokoknya. Termasuk pengajian ngeten iki niati manasik. Soalnya mungkin teng mriku niku lebih kepada kegiatan fisik. Ora ana wong ibadah haji umroh leha-lehae ora ono. Selfie. Ampun. Nek kula saya larang sik engko fotone engko gen rampung sik aku. Ngoten ibadah dulu. Mangko nek wis rampung garek monggo silahkan. Kula foto siji-siji ngoten krek ngoten. Masuk? Masuk. Cedhak mboten? Terus ndonga. Nggih. Nggo ndongake nerokke kula. Ayo. Oh iya, Ding. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rzuqna. Ziyaratan. Ilal Makkah wal Madinata. Yusran. Wala usran. Wa bil afiyata. Allahumma rzuqna ziyaratan ilal Makkah wal Madinata yusran wala usran wa bil afiyata Allahumma rzuqna ziyaratan ilal Makkah wal Madinata yusran wala usran wa bil afiyata. Pun niku diwaca bar salat diakehno nggih lali nggih wong wedoke ngono kuwi
Urusan donga lali nek duit ngene iki kok balingan terus. Iya wong lanang ki nek ngekeki los. Wong lanang ki nek ngekeki los. Nek wong lanang jilut kuwi ditung utang kok. Asem tenan. Kowe sok ben ngalami le nek ndek bojone. Kowe ndek bojo rung? Dereng. Oh ngeri le. Soh kuru kowe sok ben. Halo. Masuk nggih Bu nggih? Nek mboten saged ngangge basa Arab, sak saged-sagede ngangge basane awak dhewe, nganggo basa Jawa sak saged-sagede. Duh Gusti Allah, enggal gampelaken kula saged tindak haji umroh, haji umroh, haji umroh, haji umroh, haji umroh, haji umroh. Diwaca ping 1000. Angel kok. Lah karepe piye Dit ra duwe. Kon ngamalke ping 1000 ping 1000. Haji umroh ping 1000. Semua yang saya aturkan itu semua sudah saya praktekkan. Terus terakhir napa? Ngapunten, maca selawat ping 1000. Neng nggon ati niki diniati kangen sak kangen-kangene karo Kanjeng Nabi. Insyaallah dijawab oleh Kanjeng Nabi. Masuk nggih? Yang terakhir yang tidak kalah pentingnya napa Bu? Sinten kemawon tangga kanca dulur sing arep tindak haji utawa umroh jenengan mang sempatke silaturahim titip donga. Kok kaya malah medeni ngono to. Masuk nggih? Bapak-bapak paham nggih, Pak? Siapapun di antara kita yang mau ibadah haji ataupun umroh, mbuh kancamu, mbuh dulurmu, siapapun yang kita kenal, jenengan mang nyelake wekdal silaturahim. Titip donga lan yang tidak kalah pentingnya titipo salam selawat kanggo Kanjeng Nabi. Nek kula kebiasaane namung ngeten titip salam nggih kalau Kanjeng Nabi mengke nek teng raudhah ataupun pas ziarah makam Rasulullah dapat salam dari kelik Gunawan pribadi pun ngoten tok. Duh Kanjeng Nabi dapat salam dari kelik Gunawan pribadi pun ngoten tok. Saya tidak minta doa yang lain. Kaya rapati percaya. Pomo pengajiane wis ngono Mas Thomas. Halo. Sarung nganti motrok, Mbah. Masuk nggih? Monggo Bapak Ibu sholawat dengan hati penuh rasa rindu ingin bertemu dan berjumpa dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nanti akan merasakan Ibu ketika kita sampai di Madinatun ke kota Madinah niku, wah lagi iruh kuncupe masjid niku assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa pun air mata ndak bisa dibendung. Angel Mas. Ya. Jadi aku ku yo jan ngomong wis tenan. Ayo umur. Lola. Masuk nggih Pak nggih. Nah, monggo Bapak Ibu, ayo harta kita supaya bermanfaat. Ojo kesemcem nggonmu seneng masalah donya kesuwen nggonmu gegem bondo donya ngapunten. Gusti Allah wis ngelingke. Jenengan angen-angen bayi lahir niku tangane membekar napa gegem? Gegem. Napa kok mboten bekar Mbah Putri? Nyangkut mbahmu. Kowe dosa kowe. Nek iso nyangkut apa? Kok iso nyangkut ki lho? Kamu ya terus ngene iki lho. Wong iku ki ayate Gusti Allah kok nyangkut. Ayate Gusti Allah ki nyon ngapunten Bapak Ibu senajan to bayi lahir ning alam donya ki nyon ngapunten ora eruh apa-apa, durung krungu apa-apa, ora ngambu apa-apa, ora ngomong apa-apa, ora nggawa apa-apa, ora njaluk apa-apa, ora pengin apa-apa. Halo?
Nek wancine wis ning alam donya, Pak, niku kekarepane apa-apa? Penjalukane apa-apa? Dong ora? Mula terusane pone gegem. Oh. Dong ora? Mula nek wis urip ning alam donya ngerti endahing donya, wabeh kepengin digegem bondo donya derajat pangkat. Malah nduk ana sing duwe pemikiran yen iso adi-adiku ki aja entuk kabeh, ngono lho. Digegem dhewe. Tapi ingat wahai teman-temanku, tapi ingat wahai saudara-saudara, sak kencenge kaya ngopo kowe gegem bondo donya derajat pangkat. Nek wis mati kenceng kaya ngopo bakal udar. Mula mang pirsane ana ora wong mati tangane gegem. Endi modenmu mau ndi? Ana wong mati tangane gegem. Enten mboten? Mesti tangane begar ning anting gegem nyampluk sing ngedusi ngene lho. Dong ora? Artinya apa? Sekuat apapun, sekaya apapun kita ini masalah bondo donya. Ingat ketika mati pasti dilepaskan. Kula niku pun nate kula critakake to. Kula niku lak nuntun wong ajeng mati. Wak kula pangku ngeten iki. Kula selonjor ngeten iki. Allah. Allah. Oh. Allah, Mbah. Oh. Iki mbok syuting ra, Mas? Disyuting ya wis. Oh. Oh. Kowe dosa. Wong loro masih sesuk rasa dijak iki. Halo. Lha kok bocah anake do nangis niku sing ditubruk sikil kula niki. Diusek-usek do kan kula susik keri to. Dadi aku mangku wong arep mati ki ngene-ngene. Iki sikilku. Iki sikilku. Mbok syuting ra, Mas? Masuk mboten karo kula. Makanya ngapunten Ibu, nek wis ngono kuwi apa yang akan kau banggakan? Bondomu iso nyelametke kowe. Derajat pangkatmu iso nyelametke kowe. Anakmu iso nyelametke kowe. Nangisi anakmu ki mau sandiwara. Oh, nek ra percaya tak jelasno iki. Wah, iki kudu tak genahno iki. Kula teng putih-putih matur, jangan kau terlalu bangga dengan anak-anakmu. Jangan kau terlalu bangga dengan harta bendamu yang saat ini kau miliki. Derajat pangkatmu. Oh. Ngapunten Pak, ngapunten Bu, nek kowe lagek kederajatan kepangkatan, nek kowe lagek keperanan dadi wong sugih. Rasa dadak do crita. Nek kowe lagek keperanan dadi wong kederajatan kepangkatan, rasa dadak do crita. Wabeh dong aku kenalan dadi sedulurmu. Wabeh. Dong ora? Tapi di saat kau pada titik terendah. Sapa? Sorry ra kenal. Aja nek kok wong liya, anakmu dhewe iki lho. Panjingan. Betul. Wong tuane lara. Ora mara. Sibuk. Sorry lagi rapat. Meeting kok, meeting kok. Enten mboten model ngeten niku. Teko wonge teko. Gobluke ireng to ngertino aku. Untung kowe do nganggo putih kabeh cah. Aman. Padha oke. Oke, sip. Sing gobluke ireng gen. Rasa. Wah, kok ya ireng lho. Lah ngapunten lho, ngapunten. Aduh. Ya mau ra omong sik. Nek sandheku tibake ireng. Ora. Mboten apa-apa nggih. Nek ndelok kok langsung pucet iki ngopo? Nggih. Dados ngapunten Bapak Ibu.
Itu isine mur sandiwara tok Pak anak-anakmu ki. Nggih. Wah gayane nangis. Coba bar tonton bar nangis. Lah urusan warisan. Wis ra mikir wong tuwa meneh. Wah, apa yang kau banggakan dengan anak-anakmu? Iso anakmu nyelametke kowe nek kowe mati. Lah bisa. Kok sik ngono carane. Nek waktune nyandak. Lah garek sing digawe wani apa ora? Soale iku dong gena-genane ngarep kok, Dek. Dadi nek kowe wis genah to le kowe wis ngono. Ya urung genah. Urung iki. Wah, modar tenan iki. Tenane lho iki. Atese adre ya urung genah. Engko anu weh, engko nek mulih bareng le. Ngapunten iki pengajiane santai mawon nggih. Sing penting apa yang saya sampaikan masuk nggih. Ngapunten, anak-anakmu ki do sandiwara. Gayane nangis. Simbo aku aja mbok tinggal. Simbo aku aja mbok tinggal. Kowe nangismu iso ngono kuwi, tapi wayahe ngedusi mbokmu, wayahe ngedusi bapakmu malah kowe ra nerak. Iki cah gendeng ngene iki. Enten mboten model ngoten niku. Kowe nangis, kowe kaya ngono gayamu, Simbo aja mati sik. Aja mati sik, kau nangis begitu menggebu-gebu. Tapi saat kau mandikan kedua orang tuamu, kau tidak mau memandikan kedua orangmu. Alasannya kowe ra tega. Enek ra model ngono kuwi. Wonge teko apa ora? Mesti wonge madhep ngalor mesti. Kula madhep pundi niki? Kula madhep wetan. Oh ya bener berarti. Goblok putih. Oh dosa kowe. Berarti ngarani aku kowe. Ora. Ngaten nggih. Nyan ngapunten Ibu, di mana-mana ini saya ingatkan, Bu. Di dalam tubuh kita ini mengalir darah ayah ibu kita, Bu. Lah kok kowe iso mentolo aku ra tega ngedusi Simbo. Aku ra tega ora mentolo ngedusi bapak. Lah nek kowe ra tega ngedusi pakmu kok kowe malah cerigis karo kancamu. Hah? Nemoni tamu, Iki mbok syuting ra, Mas? Ini mbok syuting ra, Mas? Disyuting. Ini sing marake viral yo. Masuk nggih? Masuk mboten? Lah iya to. Please to. Ngapunten saya sampai di mana matur ngeten. Apa ya kowe lilo? Kowe ridho kulit suci ibumu itu disentuh orang lain yang bukan apa-apanya. Apa kowe lilo, apa kowe ridho nek kelamine wong tuamu, aurite wong tua ditonton wong liya yang bukan apa-apanya. Ngene niki mbok mikir ngono lho. Lho malah do meneng kabeh kok. Maksudku kula matur ngeten masuk mboten? Ngono. Dadi mbok yo enek ekspresine ngono lho. Anu lho kene nganti ngadung mudhun menggah-menggah ngono. Ngono tok iki lho. Piye? Munjuk yen oke ya. Wah, ngombe sik iki. Wah. Ayo Mas, disyuting Mas. Sudah gede lho. Gede. Niki saset napa murni niki? Murni napa saset niki? Oh, peresan. Ki mengke nek saset kula biasane weteng sebah. Peresan. Niki saset niki. Sithik wae Beh. Nggih saset niki. Kula senengin murni kok, Dik. Ini Boyolali. Nggih, Boyolali. Wah, kok ben teng Bogor dituntunke sak sabine, Dik. Dadi langsung tak kok. Nggih. Selentak ndas lotek. Halo.
Masuk nggih Pak nggih? Masuk nggih? Ngapunten. Oke. Jadi ngapunten Bapak Ibu, please lah nggih. Orang tua kita ini manusia yang paling mulia di jagat raya ini. Nggih. Ngantos-ngantos enten kalimat wong tuwa kuwi terutama ibu itu pangeran sing katon ning donya. Betul. Mula aja sok nganti wani karo wong tuwa. Nggih, percuma kowe duwe gelar nganti S apa jenenge? S nganti dawa ngantine. Karo wong tuamu ra iso hormat, ra iso bekti. Nggih napa mboten? Niki penting Bapak Ibu. Mula nyon ngapunten Bapak Ibu, mumpung cik do urip jangan kau terlalu bangga terhadap anak-anakmu. Nggih, yo ki mau contone ngono kuwi. Gayane nangis kira-kira, wah nyekeli tangan diambungi tibake mur melurut ali-aline mboke jret. War kuwi terus minggat jan ra cethot. Ya Allah. Nangis kira-kira nggih nangise sedih anak ki paling per 3 dina, Pak. Sudah 3 hari lebih dari itu wis lali kabeh, habis. Dia akan kembali kepada kesibukannya masing-masing, nyambut gawe nyambut gawe. Nggih napa mboten? Ngurusi penggaweane lan liya-liyane. Maka apa sih yang akan kita banggakan saat ini? Hartamu, bondomu, derajat pangkatmu, anak-anakmu, jangan kau terlalu berharap. Masuk? Mula teng pundi-pundi kalau masalah seperti ini saya matur, jo banget lek ngarep-arep neng anak putumu, sok nek nganti ketekan tuwa ora iso apa-apa, anak putumu do iso ngerti lan mudeng neng wong tuwa. Tadi saya lihat di media sosial Bapak Ibu ada lagi terjadi di Jawa Timur niku ngapunten bapak wis ibunya sudah enggak bisa apa-apa, bahasane stroke lah wis tak omong stroke lah. Nggih, diundang ke panti jompo, Pak. Ada kalimat di situ klausul nek nganti simbok mati rasah dikabari. Kuwi bakal nemone lakon apa bocah kaya ngono kuwi. Masuk? Masuk nggih, maka di malam hari ini ngapunten putra wayahipun Bapak Haji. Niku sungguh luar biasa. Senajan to wong tuane wis sedo tapi putra-putrine dik hormat. Nggih. Dipun dongaaken wujudipun dzikiran, tahlilan, selawatan lan liyane silaturahim ya dikencengke sedekah ya apa-apa ditokke. Ngekeki mubaleke wedang nganti 5. Iki nek entek ora kepuyuh terus niki. Niki saking lomone lho niki. Lomo tapi urusan banyu. Tapi urusan sangu mbuh. Masuk nggih Bapak Ibu nggih. Dan yang terakhir ayo amale awak dhewe disiapke tenanan. Nggih. Nek wis mati amal yang akan kita bawa. Nggih. Paling nyun ngapunten nek ketekan pati sing ngeterke kan teng pundi-pundi kula matur 3 perkara. 1 keluargamu, 2 bondomu, 3 amalmu. Nggih napa mboten? Bojomu ngapunten sik ngetutke. Nggih. Anakmu putumu jek ngetutke tekan sarean. Nggih, mari rampung dipendem dikubur wong tuamu kabeh do mulih. Paling anak putu bojo ning kono sak dodokan maca surat Yasin zikir tahlil rampung mari ngono terus mulih. Enek sing nganti ngancani sewengi? Ndak ada, ora wani mesti wedi. Betul? Betul napa mboten? Bondomu melu ngeterke, mobile melu ngeterke. Paling gawake kembang sing nganggo kembang. Mari rampung, montore dipendem napa go mulih? Bawa pulang. Yang akan tetap menemanimu adalah amalmu. Nggih? Lah nek amale awake iki mur sithik, padahal napa, Bu? Ngapunten gerbang alam barzah itu lebih lama daripada masa hidup kita di dunia. Neng donya paling pol 80 tahun iku wis cegeh, Bu. Halo. Halo. Tinggal mulai lho iki. Durung kena. Dadi nggih, mobil kula sing warnane ireng nggih. Nomere 1035 IH. Sopir kae dingake sik lawange kae. Kok terlalu pede. Halo.
amale niku ngapunten carane jenengan arep lunga adoh arep piknik niku kudu sangu dijumbuhke karo jarak dan waktunya to nggih. Nggih mboten? Jenengan arep lunga ning Jakarta, kene Jakarta ki perjalanan berapa jam naik bis misalnya. Aku kudu sangu pira? Aku kudu nggawa apa? Jenengan wis mempersiapkan. Ini Bu, gerbang kematian kita, alam barzah kita jauh sekali Bu. Nabi Muhammad kemawon sedonipun nek dihitung sampai hari ini kurang lebih 1500 tahun yang lalu. Padahal umur Kanjeng Nabi umur 3. Kuwi ngenteni ning alam barzah pun 1500 tahun niku dereng kiamat, Pak. Lah nek niku sangune ora kandel, waduh. Jenengan ning Jakarta tanpa sangu. Jenengan ngelak. Nek ning kene kan ngombe. Lho. Soale apa iku? Oh. Bismillah. Lali kulon. Lali keranda aduk. Masuk nggih. Ning nek jenengan wis ngerti jarakku sakmene jenengan ngepaske sangune Bu ya ning ngebis ki penak garek leyeh-leyeh. Ngelak ngombe wong gawa sangu wedang. Nggih, ngeleh madang wong gawa sego. Nek nganti ra nggawa ting-ting arep nembung kanca. Ya nek kancamu lomo. Apa ning iso ning alam kubur sile-silan yuk wedangmu ngono itu. Gini mboten? Kan mur jagake dungane anak putumu. Lah nek anak putumu doradong ngene iki. Doradong ngene iki. Arek ndongake wong tuwa dadak goleki dalile apa? Lah cah pekok ta kuwi. Wong gur arep yasin nang tahlilan dadak ora ana dalile, Iki cah pekok ngene iki. Halo? Ndongake wong tuwa ki macem-macem. Nek carane adiken modele ngene iki ya wis lah ngene iki lah lumrahe piye kan gitu. Sing intinya kan ndongake neng wong tuwa kan ngoten lho. Dong ora? Perkara kuwi arep modele yasinan monggo, khataman monggo, sholawatan monggo. Itu kan hanya salah satu cara atau beberapa cara. Wadene Mas aku ora ngono kuwi Mas aku modele pokok ndak salat didongake. Ya ora masalah. Masuk. Sing penting apa? Ndongake wong tuwa ki aja nganti pedhot. Pur modele macem-macem. Ketok era anu Mas ra cocok kok Mas ketok. Ketok era cocok kok. Sing nyuting ya gen nyambut gawe ya. Oh sono ding kono. Wah pinter tenan carane dicegah. Nggih, pun ngoten mawon Bapak Ibu mugi-mugi wonten manfaatipun. Yang jelas ayolah kita persiapkan sangune mati awak dhewe nggih Bapak Ibu nggih. Tadi saya matur mati kuwi mesti sesuatu yang pasti sangune mati dudu bondo donya derajat ning amale awak dhewe ya salatmu ya ibadahmu ayo dikencengke ngoten nggih. Wis ora sah banget urusan bondo donya wis. Nek kira-kira wis rela ikhlas undang kekno anak-anakmu, kekno putu-putumu. Jombe nek nganti jenengan mati ki langsung penak. Nggih napa mboten? Nek jenengan mati ngono jek kepikiran anakmu jek do gendro urusan warisan wis di sana enggak tenang. Mula supaya tenang wis ibarat wong arep mati ki ngisi ngosik. Wis ditokke kabeh bar kuwi nang kono penak. Ngoten nggih, mun nek cek ganjel nang kene ora penak. Ki kok anakku cek gejregan iki gejenan. Pun ngoten Mas, wis. Wes. Wong wedoke senengane ngono kowe. Kene wis kembroblos menggeh-menggeh kurang. Nah. Kon ora ngeten. Wes ngono ya Mas ya. Wedosa guyumu. Nggih, terima kasih Bapak Ibu ada tutur kata saya kurang berkenan mohon maaf pas 1 jam nggih. Esuk anak-anak sekolah nggih Bu nggih. Nah iya engko ndak ngantuk nggih. Nek buke sesuk garek turu sadina. Pun ijenke. Oh lah. Apik iki. Nggih lah kula. Lah nek kula sing ijenke sapa?
Kula sesuk nggih mulang lho, Dik. Nggih. Anggo kiyam ora to, Mas? Anggo kiyam to. Nggih. Monggo Bapak Ibu, kita tutup dengan qiyam mahabbah. Rasa rindu, rasa kangen karo Kanjeng Nabi. Ngoten nggih. Setelah qiyam nanti kita baca doa. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad